Lur, bebasan urip iku mung mampir ngombe. Tegese ning donya iku ora suwe. Mula aja seneng tumindak sakarepe dhewe. Elinga yen wis tutuk titi wancine, awake dhewe ora bakal bisa selak lan sumaya. Lur, urip iku cekak, tegese ora dawa. Mula aja seneng ngumbar nafsu lan hawa. Sebab kekarepane nafsu iku tansah ngajak marang cilaka. Kendhalenono supaya urip iki dadi wong sing mulya. Lur, akal lan pikiran iku wis diparingake kanggo kendali lan ngeker marang tumindak Allah. Mula aja sembrono, tembe mburi gen ora dadi wong sing tuna. Dawuhe Kanjeng Nabi, Isma syi'ta fa innaka mayyitun. Uripa sak karepmu, mongko sak temene sira bakale mati. Wa ahbit man syi'ta fa innaka mufariqu. Lan senenga karo sapa wae, mongko sak temene sira bakal pisah karo wong sing ditresnani. Wa amal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Lan ngamalo sak karepmu, sak senengmu, mongko sak temene sira bakal dibales kelawan ngamal sing mbok lakoni dhewe. Mula eling-eling ya Lur.